Hai Besti, videoku kali iki edisi pengoncekan buah-buahan yo Bes. Iki dek wingi iki aku diteri koncoku buah langka. Mesti iki apa kuwi akeh sing angel mendapatkannya Bes. Iki buah mangga jenis kueni. Enek sing ngerti buah mangga jenis kueni iki piye? Iku ki apa kulite iki tebal, tekstur buah iki serate akeh, terus daginge buah iki koyo jeli ngono lho Bes. Aromane kuat Besti, wangi, enak lah, aku seneng. Cuma iki langka Bes. Ngene iki ya buah-buah ngene iki lek ning omah iku lek ora dionceki terus disiapne di kulkas, ya Allah Gusti, anakku ki ora eneng sing gelem ngoncek ngono Bes. Jan kok gething aku. Enek sing padha apa ora Besti? Engko lek wis dioncek wis apa lah buah norno ngono kuwi. Lek wis dionceki, wis disiap makan, ya wis pokoke rebutan. Sing ngonceki kalah. Ngene iki mau aku oncek buah mangga kuwi mau, kueni kuwi mau. Terus dek wingi ku iki tuku kates pepaya Bes, kates ki. Kuwi ning bakul godhong langgananku ngono lho Besti. Aku kan 2 dina pisan, 3 dina pisanan enek sing nyetoki godhong daun pisang ku lho Bes. Nggih untuk membuntel tempe. Ngono lho Besti, aku kan pembuat tempe daun, dibungkus daun ngono lho Bes. Nah iki aku tak lanjut nih ngonceki buah pepaya Bes. Ya ben lancar setore ning mburi ya Besti. Ora Bes, kan ya sehat to Bes. Buah-buah opo ae kan sehat. Ya nggo menambah gizi ya Bes. Yes, ngene ae Besti video tentang perbuahan. Jangan lupa sarapan. Ya lek duwe buah ya dimakan buahe barang ya Bes, ben sehat.